Mbak Silvi Kumalasari. Wilujeng rawuh Mbak Silvi Kumalasari. Makarya sarangan bayi musik campur sari saka Balong, Mbak. Monggo kula dherekaken Mbak Yu. Sing ati-ati yo Mbak Silvi Kumalasari tindakipun. Sugeng siang Bapak Ibu. Sing atos-atos inggih. Para kadang pandheripun wah kru kula ngaturaken wilujeng siang wilujeng rawuh. Wisma ageng Bapak Suyanto Ibu Misnatun para Jabalong ngaturaken wilujeng rawuh. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu Sugeng santen Ibu. Masuk sini aja loh. Selamat siang Mbak Silvi, selamat Sugeng bergabung. siang. Taun napa winton anta tak enteni ing pucuking tresna. Inggih. Ya Allah, sebelumnya saya ucapkan selamat siang apa sore ya ngene iki. Siang dungkap sonten. Siang menuju sore. Inggih. Setengah-setengah. Inggih. Nggih, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, matur sembah nuwun rawuhipun, emas-emas, mbak-mbak, adik-adik semuanya saja yang hadir di sini. Terima kasih banyak rawuhipun. Mugi-mugi semuanya saja yang hadir ya Mas. Inggih. Tak dongakne muga-muga sugih kabeh wis. Nggih didongak-dongake piyantun mriki sedaya sami sugih. Yen to sugih kebak ing barokah kawilujengan, muga-muga yen to tasakuran bisa ngundang Bayu Musik Campur Sari. Bersama Bayu Musik Campur Sari. Uga ngundang bintang tamu Mbak Silvi Kumalasari. Aku nih. Inggih syuting nggih niki terapipun nggih menika. Sami, MC nih. Damel MC menapa mboten? MC ini pengen aja panggah apa ora? Ya ora nganggo MC tak dongake udan angin. Aduh, ini bahaya. Yen to udan angin ora teles wong angin. Lanjut nggih. Inggih. Kurang ruwede iki. Kurang pucuke. Teko ngendi Mas? Teko Purworejo. Aja lali pawalingku.